illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadun Nabiullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadun Habibullah. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli alaihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah il-azim. Subhanallah il-azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah il-azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah il-azim. Ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahim, ya Allahu ya Rahman, ya Allahu ya Rahim. Allahumma sholli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala jami'i muslimin wa sayyidahumul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi, innallaha la yukhliful mi'ad. Yang saya hormati panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Edi Suharmaji beserta Ibu, buat kesupen dumateng sedaya jajaran pemerintahan desa, mulai saking RT 1, 2, 3 dan seterusnya, saha dumateng Bapak RW, Bapak Kepala Dusun, semuanya yang saya hormati. Buat kesupen dumateng sedaya Bapak Ibu jamaah warga dusun Desa Permanu sedaya kang kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu niki kula panjenengan sedaya saged kempal wonten mriki majelis dalam rangka panjenengan kirim donga dhateng sedaya pejuang dusun Permanu. Alhamdulillah, walaupun lewat undangan secara massal, lewat tahlilan, tapi boten ngurangi semangat panjenengan sehingga dalu niki kita sareng donga maos Fatihah dan tahlil, mugi-mugi kanthi keikhlasan perhatosan panjenengan mugi-mugi dipun terani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kula hormati, bahwa berdirinya dusun Desa Permanu niki ningali saking pejuang mulai Mbah Siduwangsa
desa niki mboten namung sakniki winganane mboten taunan yang lalu niku sampun dipun andhakaken bersih dusun. Menawi singen kira-kira jenengan tasih eling sami kali tenggen kula napa mboten. Niku malah antusiase masyarakat bersih dusun niku koyok-koyok niku sing antusias singen. Ketika bersih dusun niku wonten gen kula kira-kira sami kali mriki. Ketika bersih dusun setiap griya niku slametan gedhen-gedhen sehingga dulur-dulur sing adon niku dikirimi ndamel tempelangan. Jadi muekul nang ndi dulure apa ten usandenya jenengan gadah dulur nek tunggul mekul tempelangan digawa nang dulure dalam rangka bersih dusun. Kira-kira ten mriki sing ngoten apa mboten kene. Dadi sing duwe dulur ning Blau diselakno mekul tempelangan digawa nang Blau sak terus. Jadi mboten mek siji loro sing dikirim sak pirang-pirang. Niki biyen. Sakniki kaya kene ya ora tertelan ke Pak Lurah. Jadi zaman terteran itu kira-kira pun musnah. Jadi si are bersih desa singan itu luar biasa. Saat ini nggih luar biasa tapi liwat cekson. Lek singen ora ono cekson tapi sedekah terteran. Jadi ketika tenggen kula niku wonten bersih dusun, kengken mikul tempelang di kono dulurmu dicewateti dadi mikul iki sampe kabotan. Niku piye? Nah, dengan berjalannya waktu zaman niki bersih desa tetep dipun laksanaken tapi carane beda. Tapi lek tahlilane tetep padha, boten wonten perbedaan. Wonten aturan dipun dawuhaken la in syakartum la zidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. La in syakartum lek awakmu oleh nikmat. Lek awakmu gelem nyukuri nikmatku bakal tak tambahi nikmatku. Tapi lamun awakmu kufur tentang nikmatku siksaku amat pedih. Jadi kula dengan sedaya niki ya kirim donga ya tasyakuran mau dipun aturaken. Bila wong sing ngedekno desa dusun iki lek ora mung saketi. Lek orang sakti niku kaya mboten saged. Dadi lek ora duweni keistimewaan kemuliaan ngedekno desa niku kaya mboten saged. Saking karomahe Mbah Siduwangsa kathah wong liya desa bahkan luar kota niku sing berduyun-duyun ngalap barokahe keistimewaane Mbah Siduwangsa. Singen sik jamane togel. Wah, wong di padha rono ora kirim donga golek togel. Niku nggih kathah. Niku napa kok padha teng Permanu niku meyakini bahwa Mbah Siduwangsa niki punya keistimewaan yang luar biasa. Kula niku nggih nate. Kula singen niku sering teng Mbah Siduwangsa niku sering teng Punden. Saiki pun aras-arasen. Dadi pun tuwek niku. Kula nate sekitar jam 1, jam 2-an. Nggih kalih kanca-kanca Permanu. Ketika kula teng mriko niku nggih semaca sak iso-isone, tapi alhamdulillah mboten golek togel. Jadi ketika zikir kula pas la ilaha illallah udan deres. Jadi udan deres sampai rasane bokong kula niku kok geblek bayu sedaya mboten namung kula tok. Akhirnya ayo wis mari udan deres iki. Nah, begitu kula pun ngadeg melaku oleh pertengahan sing dalan munggah niku terang bulane ketok lho iki mang udan teko ndi. Ternyata mboten mek tawasul tok niku wis godhone sak pirang-pirang omen dadene Mbah Siduwangsa biyen nek berjuang niku ya apa. Sorone rekasane niku
kira-kira luar biasa. Oh nanti sing lek mriko niku kali lari wedok-wedok jam 1 jam 2 niku nanti. Pas ketepatan teng punden iki wonten wong kelawan. Lah pokok ada dong kelawan ya golek nomor niku kepengin sugih. Dikepengin dadi wong sugih. Dadi tiang ini ku tiang kali. Lah lari-lari sing kula jak niku lari wedok, mengajen arek wedok niku kakak cocok. Jadi turut ae mung gebrah. Nah, wonge niku rumangsa aduh ana wedi wedok iki. Tambah suwe tambah cedhek. Dadi wonge niku sampe melayu kepelana-pelana sampe lore punden iki. Lah kula sumerape dikandani wong sing dititipi sepeda. Anu bawa dalu wonten tamu saking Kelawang. Titip sepeda tenggen kula niku juwebrek kabeh ndut tok. Napa dideni wedi wedok. Dadi tambah suwe tambah cedhek wong iki kepontal-pontal dadi mleworot niku teng gampeng sampe teng sawah. Dadi berarti lek golek trogel iki kurang anu iki, kurang atak berarti. Dadi tambah suwe tambah cedhek dikira niku medhi wedok, ternyata wong wedok medeni to. Jadi iki mila perjuangan para leluhur ingkang dipun kentun itu luar biasa. Jadi masih saat ini perjuangan kepala desa nggih luar biasa perjuangan. Jadi menata wong sakmene kae mila para bapak, para ibu lek kepingin jenengan dosa entek rijik jenengan dadi kepala desa. Napa sing ngrasakne ora siji loro. Akeh wis apik ya digunem, elek ya digunem. Dan padahal ngrasani niki dadi ngrasani niki nambahi ganjaran ngentekno dosa. Dadi jenengan iku kepingin dosa entek, ganjaran ditambah, jenengan daftar dadi kepala desa. Nah, mulaken cara jenengan iki matehai para leluhur sing dados kepala desa niki boten imbang karo perjuangan beliau niki boten imbang. Bila alhamdulillah panjenengan walaupun dalam keadaan adem dan sebagainya tetap panjenengan niki kentun doa sari-sari. Para rawuh Bapak Ibu ingkang kula hormati. Kanjeng Nabi dawuh, "Idza mata ibnu Adama in qata amaluh." Anak Adam lamun mati iku pedhot amale. Dadi menungso niki ketika mati ora duweni amal blas. Dadi kate nambah amal apik ya ora iso, kate nambah amal elek ya ora iso mergo wis mati. Kecuali telung perkara. Pertama sedekah jariyah. Lek ana anak Adam menungso mati, niki amal apike pedhot kecuali telung perkara. Pertama amal jariyah. Jadi lek panjenengan iki kepingin amal apike terus jenengan kudu berusaha duweni amal jariyah. Ana musala dibangun jenengan melok urun material. Ana masjid dibangun, ana pondok dibangun, ana TPK dibangun, jenengan melok amal jariyah. Sewaktu-waktu wong sing amal niki wis kapundhut dening Allah niki tetep oleh ganjaran mergo tau sedekah jariyah. Nomor 2, ana anak Adam menungso wis mati iki amale wis pedhot kecuali sing nomor 2 waladun sholihun yad'u lahu, ninggal anak soleh sing gelem ndongakno. Anak soleh niki iso anak kandung, iso murid, iso masyarakat ngeten iki. Dadi kula jenengan sedaya niki kabeh anak turune Mbah Siduwangsa. Dadi sing rumangsa manggen wonten tanah Permanu berarti niki anake Mbah Siduwangsa. Bila alhamdulillah ketika kula setiap tahlilan malam Jumat Mbah Siduwangsa niku insyaallah boten lali kula
khususon ila ruhi Mbah Sindu Wongso. Napa kula rumangsa dadi anake Mbah Sindu Wongso. Sing diangen-angen kok mati niki anak sing gelem ndongakno tiyang sempah. Jadi mila panjenengan niki kula aturaken muga-muga dengan adanya bersih desa dalu niki ketika panjenengan imami tahlil baik bapak ibu ojo lali Mbah Sindu Wongso. Jenengan nempati tempat sing koyo ngeten iki wis aman, kadang-kadang aman, mboten-mboten napa-napa niki merga perjuangane Mbah Sindu Wongso diterusaken sampai dateng panjenenganipun Bapak Edi Suharmaji. Nah, mila lek ana umara, ana ulama iki gandeng dadi siji. Dadi umara, ulama niki gandeng dadi siji, niki masyarakate tentrem ayem, boten wonten silih giji. Mila alhamdulillah jenengan ngedekaken pondok wonten Permanu, Pondok Al-Falah niki sing kula tempati niki lek ora oleh ijine saking pemerintahan boten mungkin. Lek kula saged berdiri niku boten mungkin. Nah, mila Pondok Al-Falah, pondok panjenengan Al-Falah wonten Permanu niki saged berdiri nggih merga saking dukungan pemerintahan. Jadi dukungan pemerintahan itu luar biasa. Kula ngaturaken jazakallahu khairan jazak. Muga-muga perjuanganipun Bapak Edi Suharmaji saha kepala desa sadereng-derenge muga-muga amal-amal beliau tansah dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Kita dongaaken para leluhur ingkang merjuangaken baik urusan pemerintahan, urusan agama ingkang merjuangaken desa Permanu, muga-muga amal kesaenan dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosane disepuro dening Allah lan muga-muga desa dusun Permanu niki tambah suwe muga-muga rakyate tambah tentrem ayem bahagia dipun paringana seger waras sehat wal afiat kelawan wontene bersih desa. Muga-muga masyarakate sedaya ingkang sakit kali Gusti Allah dipun paringana kesalasan, ingkang kesusahan diganti kelawan kebungahan. Urusan sedaya masyarakat dusun Permanu muga-muga dipun gampilaken dening Allah Subhanahu wa taala, dipun tebihaken saking pinten-pinten balak, pinten-pinten penyakit lan pinten-pinten pancabaya. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki panjenengan kula jak maos hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Muga-muga dusun Permanu niki sedaya dipun tebihaken saking pinten-pinten balak. Kira-kira ping 41 ikhlas apa mboten niki? Ndongaken sedaya masyarakat lan anak-anak sedaya hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Lan kita tunaken muga-muga pemerintahan kang dipun pimpin kalih Pak Edi Suharmaji saha RT RW kami tuwa sedaya dipun paringana lancar urusanipun, boten-boten kendala punapa-punapa. Diridhoi Allah wali syafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususan ila ruhi Mbah Sindu Wongso wa furu'ihi wa ahli baitihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Khususan sedaya masyarakat desa Permanu saha pemerintahipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir.
maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah